manggih Raharjo, becik kepala sekolah, Bapak Ibu guru, karyawan, Bapak Ibu wali murid, komite, dan semuanya saja sumrambai para warga ana ing Nganjuk manggih Raharjo wilujeng ing Sambikala. Ya nduk ditembangke, gek nampilke sinden cilik lho selak kabutan gelungan kae. Ngono ya. Iki pancen sengaja lakone sing ora kakian jejer, ya kakian omong-omongan bakune intisarine kecekel nyuwun lakon Kresna Duta. Oh, ngono. Mula iki simpingane wayang saka wis tak aturke ana ing ngarep. Lek ku ngrangke wong ki cakala mangsa iso omong, cakala mangsa ora mudeng. Kurawa kuwi cacahe 100, Pandhawa ana 5. Nek Pandhawa 5 genah Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nangkula, Sedewa. Ning Kurawa 100 ki endi wujude? Sudah saya buktikan ini yang ada di sebelah kiri. Iki wujude para Kurawa sing cacahe ana 100. Nek ora percaya itungen dhewe. Kurawa 100 Prada Mas kabeh. Kaya apa jenenge Kurawa 100? Gak apa lagi. Aku lek maca tulisan jenenge ning ngisore anu ki ora apa. 100 kok. Oh, ngono. Tur ini beberapa bulan yang lalu saya proses untuk menjadi yang terbaik untuk saya sajikan di SMK PGRI 1 Nganjuk. Baru pertama kali digelar hanya di tempat ini. Wah. Ya, Pak Jiro spot sitok lho nduk kuwi regane. Ya. Ya, coba kayak apa? Buka saka Saron. Oh, saka Saron. Dindang dutke. Ya, dindang dutke. Ya. Coba kayak apa? Yuk, dados.